jan wis. Iki wis sesuk nyayur meneh tak video meneh niki, Mbah. Ayo tak sayur. Waduh wis. Lah wis dur resik iki. Waduh. Wis ombek so kemis. Nggih, iki minggu selingan. Kemis paing. Kemis paing temu ndi, Mbah? Ning gone ete siji. Waduh. Temu ndi niku kean? Bu RT kok iki lho. Oh, Bu RT. Lah aku kudu mrupun, Mbah, nek ajeng ndamel ngeten iki. Soale kudu laos kudu utuh. Terus kocor sundi kudu utuh. Nggih, dadi sak derenge diceblongke wonten wajan. Derenge dulek to? Sak derenge dulek. Nah, menika kula damel. Nah, menika lur. Menika kegiatan pengetan suron. Nyeton, Mbah. Netune sanjange wong Suranto Widodo. Nah, menika Suranto Widodo. Nah, menika ibu sajiah lur, menika sregep lho. Nah, menika wonten Ibu RT, menika wonten wah, resik nggih, menika benjang insyaallah mlebet YouTube apa-apa mlebu lur. Nah, menika. Nah, menika aktivitas ibu-ibu rewang. Nah, menika sampun oh adan nggih, niki sekasasah wonten mriki lur. Nggih. Keadaan pengetan suran weton nggih, Mbah. Nyetu sing nyetu surah itu surah netu netu ala angel netu nggih netu niku padha karo lan taun lur dadi masak-masak mengeti syukuran kagem netunipun laire surah laire surah Mas Suranto Widodo Mbak Mami mandi sing aduh baraji watu-watu baraji watu-watu menika waduh selak-selak menika. Nggih, nggih. Oh, jangan kluwe lur, sak wajan lur. Hah, niki nop. Lodeh jenenge. Lo, lodeh, Bang. Lodeh. Kok campur-campur, Mbah? Waduh. Lah nek jangan kluwe pripun, Bu, Dek? Ya ngono kuwi. Jangan kluwe niku lodeh. Waduh, nah iki kas. Kas grogol pitu lur. Ada kegiatan adat budaya jangan kluwe mengeti netu suran Bapak Suranto Widodo Mas Suranto Widodo netune berarti surong ya Mbah. Wah kok rada ngeri iki. Mbah Suraji ki tak gawe siji. Oh iya Mbah Suraji Suro oh, tanggal siji Suro Suraji. Oh sengertos kula Mbah. Wah, lah menika menjang. Mulane jenenge Suraji. Suraji netune Suro. Oh. Tanggal 1. Suro tanggal 1. Wah, apik banget menika nggih. Galene tanggal 1. Galene wah, turun yo Mbah Raji gadah putu asmane Galih lur. Menika wedok sing barep. Senetune Suro lur. Turun ning tanggal 17. Waduh. Jan. Ya apik banget lur, ini memperingati netu suron di Suro. Lah wau Pak De suron Mas. Keluarga ngene Mbah Raji menika kathah netune Suro. Wah. Minjang kula damel video tengune Mbah Suraji le lair le netune tanggal 1 Suro. Wah, apik banget lur. Nah. Menika kacang panjang napa Mbah? Gitu, Mbah. Kacang pandang, waluh, tempe, pun bleketek santene, ceplungke lur, menika lur. Oh. Nah, bleketek. Bumbune berarti kathah niki, Mbah. Kathah ya. Waluh sekalian, Mbah. Jan niki lur, mengko jam 12-an, nggo 12-an santap. Mantap lur. Aja beneran, Mbah. Ora ayam iku mateng kok di. Oh. Oh nek mboten pandemi corona ngeten iki gendurenan nggih, Mbah. Oh, gendurenan. Dados menika lur mangke mboten enten gendurenan lur. Menika mangke mateng diterke nggih, Mbah. Diterke Mastri Gundul karo Dayun lur. Nah, menika. Menika suasana pawon nggih, Mbah. Pawon ngene sih, Mbah, kinten iki. Sarbinem. Gini Mbah Wintolo Sarbinem. Menika suasana pawon lur. Jadi masih adat riyen nggih, Mbah.
kayu, luweng, wajan, ketel nggih, Mbah. Wis, kuwi keren, Bro. Ha, iki keren, Lur. Nah, ini mantap. Tuh, iwake lu digoreng iki. Tuh. Ini menggambarkan napa, Mbah? Gotong royong, rewang. Nah, ini menggambarkan rewang. Dadosna benjang nggih suarane ngaten iki lho, Mbah. Baru Mbah Suraji yang ngaten iki lho. Kok men wis campur aduk ngaten iki benjang. Nah, benjang. Mbah, lah kok niki ngaten dhisik 50.000, Mbah? Wah. Oh, sani duite anu Bu Saji ya. Mbah, mangke Mbah le napa? Le nyapu, Mbah. Maneman jangane lodeh luweh. Oh, mangke debu, Mbah. Oh, ditutup. Nah. Ditutup jangane lodeh, Lur. Kajenge napa, Mbah? Cepet, cepet mateng. Dadi diungkep nggih, Mbah. Jenenge diungkep. Kayune ora waton, Lur. Kayune ora ming bongkok, blarak, kuwuh. Kayune tetep ngleleng jati, Lur. Ora utuh. Lah iki nandake nek mboten utuh, Mbah. Dadi kayune nek Baraji niku nek ndamel masakan sing paling enak niku kayune sing gleleng. Kayu jati maoni sing sigaran ora uwuh, ora blara, ora bongkok, Lur. Ketok menika Mbah Sajia. Napa Mbah Sajia menika? Jeneng napa, Mbah? Adang sego. Adang sego. Wah, masuk YouTube-e kruwek wulan iki. Mbah Sajia niku spesialis mendino adang sego. Wonten padukuan Grogol Pitu RT Setunggal Parang Tritis gune wong ewo niku Mbah Saji ya. Mboten ngeten niku Mbah niki mangke mlebut mangke njenengan nggih ngono Mbah. Nah menika nggih. Oh paring apa niki Mbah? Niki kok duduk kula kenapa Mbah niku Mbah? Di karu. Wah iki tetep ndamel tutorial kali Mbah Saji sesuk iki. Dadi gawe sego didang sego apa Mbah? Sego dang. Nah niku. Iki dikaru. Lho niku tangane Mbah Saji ampuh Lur. Demok sego waru sego napa? Dikaru. Sego dikaru ora panas Lur. Oh. Kuwi ngono kuwi, lho kuwi. Dibentuk munruk-munruk kuwi Lur. Lho. Nek biasane ngagem dandang luncup niku Mbah. Heeh. Wah. Oh suwe. Nggih. Oh, lah sandal aku nang ngarepan, Lur. Lah iki Mbah Saji. Iki jenenge napa meneh, Mbah? Naru. Naru sego gure dikeki santen. Kayak nangko ditumpangi ingkung pitik. Dikeki santen terus kuyah. Salam. Napa meneh, Mbah? Bawang. Miri bawang. Wah, kok sego goreng, Mbah? Sego goreng mangke ditumpangi ingkung Lur. Wah. Ambune wis sedep Lur iki. Wah. Enak ini Lur. Mateng iki mateng. Mateng enak meh. Mateng. Ah, iki ngene Mbah Raji wis siap diudak-udak Lur. Engko wonten santene kanil mboten, Mbah? Lah iki santen kanil. Oh, wis santen kanil. Wah, jan. Lah, ora ketok. Nggih nggih Mbah. Nek bendurenan tinggi mengeti ngeten iki bumbu ora akeh. Sejauh nek masak iki ampe nggih Mbah. Bumbu ketombaran. Ketombaran. Oh, berarti betul-betul. Wah, gayeng iki sesuk tetep saka berarti sesuk kula nek ndamel saka tuku-tuku Mbah videone. Iya. Nah, iki wis do rampungan. Bapak sehat. Oh, pun tangi Mbah. Sitri niku sok ngeten iki kowe. Niki napa budhe kok disoki wedang panas? Ndi to? Oh. Gandum cap jahe. Oh, gandum cap jahe. Oh, menika Ibu Sabis spesialis damel cap jahe. Oh. Di sini Lur spesialis Lur. Jadi okay, sing pinter masak.
Nah, menika ibu Tama. Kue Dedit. Nah, menika gaweane napa nggih? Apa ya? Gawe apa ya, mau? Ibu Tama iki gawe beras. Nanu. Mbah beras. Goreng iwak terus dinding-dindinge kerni. Nah, ini. Nah, ini lur. Gun ini gede banget nganti nang moto pedes lur. Wah, menika pawon. Dapur itu bahasa Indonesia, Jawa wae pawon iki lur. Wah, sego gureh. Sego gureh wis arep dadi lur. Ditumpangi, terus ditutup. Ya wae le race-race Mbah Pin jam pinten Mbah Raji? Jam bar subuh. Wah. Menika lur bar subuh ibu-ibu rewang pun mriki. Pun race-race nggih. Lah berarti le blonjo, Mbah? Oh, le blonjo wingi lur. Jadi mboten saged dadak acara kagem dinten Setu berarti le blonjo Jumat. Wonten pundi Mbah le blonjo? Nganggrok sari. Oh, nggih. Menika wonten granipun Bapak Wintolo lur. Menika Bapak Wintolo setengah jeng lur, wau. Ses. Nah, menika. Wah. Leng udeg wae rekoso lur. Kaya bego. Nanti rekoso. Nah, kaya bego. Oh, to. Nunggu entong bego. Oh. Gini ku. Irus nggih, Mbak. Kok entong ya? Irus. Nggih. Berarti mincang tanggone Mbak Suraji jeng napa, Mbak? Kumpis lagi. Wah. Rebu. Waduh. Mbak. Berarti kula mriku teng nggone Mbah Raji bar subuh, Mbah. Nah. Hah, jam 7. Mangko wis cemplunge melih lah, pahit kula, Mbah. Lah arep golek bumbu. Wangge lah niki pun dadi kurang gayeng mangke. Nggih, dadi videone kula gabung-gabungke menjang, Mbah. Nggih. Lah nggih mangane kula nggih mruput, kula nek ora mruput ora dadi videone. Pingine ngomongi aku. Jam 09.00. Nggih. Nek kene turu mateng teng nggo ge. Nggih. Oh, menika Ibu Sabius lur. Napa niku badhe ngesop? Oh, nganu. Cap jahe. Cap jahe wau nggih. Oh, mangke wah iki apik banget nggae cap jahe bareng iki. Aduh, piye lur iki? Kanca-kancaku nang teko lur, aku mung dhewe lur piye iki lur? Wis, ya wis sesuk gawe video meneh nang Mbah Suraji mruput bar subuh sok rebo lur ya. Ah, ngono lho lur. Ya coba bar subuh. Bar subuh. Nang kono tangi. Oh nggih, mbok men dodok. Lah ndi kok soalnya mbok dibuat. Oh nggih lur. Menika mboten ngagem masker menika grogol pitu zona hijau teng pawon gini Mbah Wintolo. Bunek lur. Nek nggo masker bunek lur. Ya. Soale ana belus barak jimawon ngeger-seger menika. Jeruk Malang. Lur. Oh menika. Masker janggut. Masker janggut mboten anu lur menika lur. Nggih, menika Ibu Tama le mineral biar steril lur. Ah menika. Butuh mineral. Ibu Tama. Asmane sinten Ibu Tama? Yanti. Ibu Yanti. Rianti, ntar mawon nggih. Sing arep kobeh sae Sarbinem. Sarbinem menika kobeh arep gawe bakmi. Garwane Simbah Wintolo. Ah menika. Oh, menika Mbah Wintolo kalih Bu RT menika lur mau packing-packing. Ah niku lho. Napa cicip-cicip Bu RT? Oh, cicip-cicip. Menika Mbah Wintolo. Parangan
Mboten napa-napa. Wes pomen iki video ala ala adanya aja. Boom. Yes. Limolas menit lur durasi video wis entuk 15 menit iki Mbah, berarti 15 menit durung mateng iki. Jangane luweh. Luweh suwe. Suwe lur, setengah jam. Oh. Oh, limungan libu ki tolo setengah jam lur. Oh. Jangan luweh lho limungan buraji agek wae lho. Baraji lho, ambune wis sedep lur, rasa-rasa Laos, rasa-rasa salam lur. Oh. Petirese. Oh, wah komplit lur, tetep kudu nyicipi nang grogol pitu sing masak Bu Raji, Mbah Raji lur. Nah, ngene Bu RT. Mantan Pak RT Mbah Raji. Wah, lur iki sedulur, Mbah. Ya, kanca-kanca, dadi terserah. Arep sedulur, kanca-kanca lur. Nah, sedulur. Oh, dirasake Mbah Raji lho lur. Leng rasake wae ngeri lur. Nganggo apa tutupe? Waduh, Jan. Iki wis Mbah Raji niku, Jan. Iki didelok sak jagat ya, Mbah iki. Ngrasake nggo tutup. Nganggo sendok, Mbah, ora apa-apa. Iki Mbah Raji soalnya mungkin rasane beda. Nek nganggo sendok karo tutupe. Lho, malah ngakak Mbah Raji iki. Dirasake kurang napa, Mbah? Kurang asin, kurang pedes, kurang legi. Kurang mantep. Kurang ajar. Oh. Dirasake Mbah Jan, Mbah. Seruput damu sike. Waduh, saya harus Mbah iki, Mbah. Apa? Kok Andri? Ya. Pripun, Mbah? Kurang uyah. Kurang uyah. Oh, menika FPRB Ibu Ratina. Ratina leres nggih. Ratina menika relawan Parang Tritis lur FPRB. Forum Penanggulangan Bencana. Parang Tritis unit Parang Tritis lur. Masih sedulur kali Mbah Wintolo. Nggih. Anake Mbah Suraji. Menika anggota FPRB unit Parang Tritis lur. Aluran Parang Tritis. Kurang uyah ya berarti tambah uyah lur. Kurang uyah aja tambah gula. Ah. Pedese minta ampun. Pedese minta ampun. Ana apa, Mbah? Wah, Jan. Iki engko aku melu ngrasake ro diteri lur. Lah ya jelas ya. Lho, ya jelas. Loh. Mengko sak desa nggih, Mbah. Oh, mboten. Oh, sak RT, oh sak RT lur. Mangke diteri. Soalipun among mengeti bancaan. Netu Suro. Bapak Suranto Widodo. Wah, jan. Wis netuku ora Suro. Netuku Jumah Kliwon, wis Jumah Kliwon. Jumah Pon. Rana sing gak ngomong-ngomong. Wis. Ngomong dhewe nggih. Nah. Mriko Ibu Sabis badhe damel cap jahe. Mriko lur. Gudangan. Gudang ah, cap jahe ro gudangan, Mbah. Iki cap jahe iki ro gudangan. Oh, cap jahe ro gudangan lur. Ngomong-ngomong iki ana gudangan. Ana gudangan, pomen pepak nggih, Mbah. Lah iki sik go cap jahe. Wah, sesuk iki gudangan mau wawancara karo Mbah Raji apal mending Mbah? Gawane butuhe apa, butuhe apa ono apal nggih, Mbah? Mbah Raji mesti apal. Menika Ibu Sajiah Mususi lur. Jenenge Mususi. Berasukah banget. Pinten kilo niku, Mbah? Sedoso. Sedoso, waduh lur. Oke tenan. Sedoso kilo, 10 kilo lur. Waduh, kah tenan iki Mususi Mbah Sajiah iki wis dinggo sak RT lur. Mangsa ngliwet Mbah Sadiah dinggo sak RT lur wis nek awak dhewe wis ora mateng lur. Wis kepiye arep mangsa iki? Katele men cilik. Oh mejikom ora amot lur. Lho, 10 kilo dadi siji sak ember. Lho lur, walah. Kuwi kepiye? Mbah, gawe wedang lur rak dhewe. Lah kepiye iki lur ngombe lur? Waduh. Nggih, gambil kula, Mbah. Kula penting video niki wae, wow, Mas. Wis. Ingkong niku napa, Mbah? Lambang napa, Mbah? Sego gurih. Oh, ingkong niku lambang sego gurih. Berarti pitik wutuh, Mbah?
Pitik utuh Jawa, kudu ngu dhewe mbleh dhewe, ora entuk pitik broiler potong ora entuk lur. Lantuk senene Mbah Surajingko. Ha iki lur. Lho iki pitik jago ya, Mbah? Jago kudu sehat walafiat. Ora gering lur. Ha iki agek dibumboni napa Mbah niki? Salam jahe. Salam jahe. Brambang. Brambang. Wis pokoke men mantap lur. Engko nek wis rampung dienggo gawe sego gulih. Engko delok lur. Ingkunge. Wah, 20 menit pisan. Bisa setengah jam iki. Ini lagi sing wis dadi. Lho, sing wis dadi akeh banget lur. Ana kerupuk, ana ndok, godhog, ana gedang. Gedang napa, Mbah? Jenenge gedang? Gedang pulut. Wah, khusus lur, gedang pulut iki langka saiki lur. Raja pulut. Iki apa iki, Mbah? Anu apa gorengan? Oh, gorengan pacitan. Iki nggo terter mau bali. Oh, terter wis dadi ngene iki lur. Dadi ming karek iki. Ming karek iki. Oh, dadine terterane ngene iki lur. Wis sambel goreng tempe kae bongko menje. Oh, walah kae tenan lur. Bongko menje iki bongko. Bongko menje iki nek sik bongko kuwi mau katang tolo, lha nek sik menje delireng. Waduh, kae tenan lur. Terus iki krene lur. Ndrok bacem. Semur. Semur. Iwak goreng. Iki bakmi. Iki tempe kracek. Sambal goreng. Sambal goreng. Oh. Iki lur apa nemu, Mbah? Kuwi bongko menje ku mah. Bongko menje. Iki upin ipin lur, pupune upin ipin. Lho, dadi digoreng karo Mbah Raji. Lho, kaya upin ipin. Senengane upin ipinen pupu lur. Oh. Oh ni lho. Berarti. Oh. Berarti ra gelem di video lur, isin sesuk nang Mbah Raji kita grebek lur. Ya, gawe YouTube konten nang ngene Bu Raji, nang Bu RT. Oh, wis pepak to. Lho ana jeruk-jeruk sing dipangan Mbah Raji mau seger iki mau lho lur. Aku ki arep gawe konten YouTube kegiatan grogol pitu RT 1. Tadi ini kegiatannya di video kabeh lur. Iki nek njaluk-njaluk apa-apa datane duwe. Lho lur. Lho ditilai nggo lamping. Lho. Wes kemebul. Mateng, Mbah. Wah, sego geleng, wah. Oke, tenan iki, Lur. Iki keluarga nggone Mbah Suraji isih njunjung kabudayan Jawi. Lur, tadi mangsak kuwi ora ming mangsak, tapi ana sego geleng, ana wah pokoke nangel, Lur. Nerangke sesuk wae ketemu karo Mbah Raji gek tak wawancara. Ya apa artine sego geleng, apa ingkung, apa jangan kluwe. Kale suwe lur nek gawe ngono kuwi ya. Sesuk ngene Mbah Raji wae. Oh, wah angel kuwi lur. Wah wis angel to lur. Lho kuwi ibu. Ibu Wintala le munga jangan kluwe kuwi lambang ben luwe-luwe rezekine nggih Mbah. Nah, wah komen kudu di video esuk iki. Nggih. Nggih. Mbah Raji kon macak Jawa blangkonan kita wawancara esuk. Wis kudu iki. Wis kudu kuwi. Angel golek kok Mbah Raji ngono kae. Wis langka. Iki lur, pawone Mbah Wintala lur. Wis ana luwung siji, loro, telu, papat, wis do mangkat sepure, wus kebul lur, wah pedes lur. Wis nek kowe tenan lur wis. Iki sih adat mbiyen lur. Lho. Mangsak nggo luweng. Selawe menit, Mbah. Mbah Raji mundi? Wah. Selawe menit, Mbah. Engko lonyot mbah iki waluwe, Mbah. Ileki limu susi Mbah Sajian. Mbah, lek limu susi suwe temen, Mbah? Suwe lek ada ya, Mas. Oh, berarti 20 kilo, Mbah. Waduh 20 kilo lur, mususi nek kowe apa iso lur, wis ora mateng lur. Glo nang kene barang ana doro nyusuh barang lur glo. Wis pepak lur nang kene. Wis glo, dorone Mbah Wintala glo. Glo. Alah lur, jan pepak nang kene glo pitik ya ana, kandang sapi ya ana lur wis jan pepakan iki. Tetepan. Nah, Mbah Sadia mususi 20 kilo dinggo sak RT lur, wis. Istimewa. Oh, sak RT 10 kilo. Wah, 30 kilo lur, sak RT lur. Wis kuwi. Iki dadosno
Napa nggih, Mbah? Amal, barokah, rezeki. Ana apa nggih, Mbah? Keluarga sinten Mbah Wintolo nggih? Nah, intine niku lur, intine berbagi sedekah nggih, Mbah. Sedekah. Ya wong urip kuwi ming arep golek pangan lur. Dadi Mbah Wintolo ki mangsa mengeti suron putrane nggih, Mbah, putrane Suranto Widodo ki intine bunga seneng mangsa dinggo sa RT Grogol 7 Parangtritis lur. Lho, dadine ngene iki lur. Dadine apa lonyot. Wah, lho wis mulai lonyot-lonyot ini lur, ambune wis mateng. Aja kakek gulane, Mbah. Kok ndak menjadi nat gula, Mbah. Wis gurih wae, ngono, Mbah. Wis. Aja dititipi, dititipi Mbah Sajia. Oh, nyicipi didulit Mbah Sajia iki. Wis enak. Wis enak. Wis enak didunke ndak mloso, gitu Mbah. Ndak mateng, mateng kok ndak malah mloso. Tapi opo ki apa nang pas go? Ingkung wis go. Ingkung, ingkunge mumbul-mumbul. Pun Mbah mateng, Mbah. Mateng ya. Ndak mloso. Abot lho niku. Urung lho kok piye dina nek teh wis mateng. Oh ya, anune ning ndi? Teh bapak anu gawe pasangan. Lho. Rasane. Iya, ngene iki lur. Jadi nek ngomong dorewang kuwi kudu seru lur. Lho. Nek ora seru ora krungu lur. Mbah Sajia nganti tuk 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 ben ngopo? Ya ben krungu lur. Ngono lho. Oh kuwi. Kuwi Mbak Ratinah kuwi nganti ngakak aku dadi apa konten YouTube. Oh kuwi Mbak Ratinah age njeboli apa njeboli besek lho. Kuwi kok peking-peking lur lho. Ini besek. Oh. Oh, Bu Ratinah nggawe njeboli besek dinggo gaeter-ter. Oh. Wes komplit lur iki lur. Lho, iki ana garwane Mas Lutfi lho. Parangtritis lur. Lho. Kuwi lur komplit nangene lur, terah baraji lur. Wah, tenan. Wah, tenan lur, wes. Wah, aku ya dadi melu terah baraji iki lur. Lho. Wes, ya sesuk delok YouTube-e nang ngene baraji lur. Wes. Oke tenan esuk iki lur wis pepan iki. Bojone hah? Bojone? Lah kula mboten anu kula mboten paham. Mboten dong kula. Mboten mawi dadi mboten netos kula. Waduh. Apa lur? Ngakak-ngakak iki mau. Wis. Lho. Wis. Iki arep gawe cap jahe lur. Oh. Wah. Aku mar gawe tutorial jangan kluwe wis rampung. Wis. Wis lur, jangan kluwe rak wis mateng. Ge iki ya wis tutoriale mbuh sesuk kepiye Mbah Raji mau wis cebungke kowe lur. Pemen sesuk aku arep grebek omahe ngune Mbah Raji. Hah? Piye Mbah? Mau tak grebek sok Mbah. Ya, sesuk aku bar subuh nih Mbah Raji lur. Ya, tadi ndelok. Rebu, Mbah. Lho, niki napa Mbah niki, Mbah? Iki tukon pasar mbok amonge si botah ki mau. Tukon pasar dienggo ngomong-ngomong. Mbok amonge botah ki mau. Bocah ki mau Suranto Mas Suranto Widodo. Wah, jan. Apik tenan lur iki lur. Iki Mbah keluarga Mbah Suraji. Bocah di bocah lur. Ya, sing ngono ki lur iki terangune Mbah Raji iki menjunjung tinggi kas kabudayan lur. Dadi wis arang-arang ngene iki lur. Wis ndopo aku gawe ngomong ora ana lur gawe ngomong aku wis ora ana sing gaweke. Simbahku wis do mati kabeh lur wis. Wis suro nggih iki lur. Iki ana apa nek Mbah iki Mbah? Aku iki kok segan gudangan. Wah, popakan Mbah. Aduh. Wis lali Mbah aku suwe banget. Wis kuwi lur. Ya ini keadaan suasana omahe Mbah Wintolo tak grebek lur mau digoleki Mastri Gundul malah ngidul jepat iki mau lur golek pakan ya Mbah wis momen basane ngene iki lur asli ya ya apik banget iki sesuk iki. Oh,
Oh, kula damel unjukane Mbak Raji lur iki lur. Unjukane teh panas gelas cilik lur. Macite rokolan rumah mateng lur. Loh, piye? Serem to? Wes, menang kene iki anane lur. Iki khas Jawa ben ngopo? Ya ben sehat lur. Kon mangan rokolan mentah. Loh, macite ben subur sanjange bojone Mbak Lutfi. Loh, tak surpo sik lur. Nggih, wah, kone Mbak Ratinah kon nyicipi gorengan lur. Gorengan mau, lho. Sing gawe Mbak Raji lur, lho. Lho, gorengane ngene iki lur. Wis, pokoke men kabeh direkam, besok dadi kepiye direkam, diedit. Ki apa lur? Nganu iki. Bumbu gongso, wah. Yu apik banget kanggo konten, akeh banget lur iki lur. Tenan besok tak gawe konten. Iya, Mbak Raji jam 09.00. Aku tengah volume resik. Tarani. Pomen sih tak grebek Mbak Raji bar subuh. Ngerti? Bocah-bocah kan teko grebek saka esuk. Justru ngono kuwi, Mbah. Pawon Mbah Raji, ngono pawon desa. Gitu, Mbak. Ngono kuwi nek ape-ape ora gayeng sak YouTube ape-ape ngono ora sip. Nek wis viral lagi ape-ape. Oke, tunggale. Bahasane yang ini ki, ini bahasa Parangtritis ini ki. Nganggo tik-tik barang nek bahasa Parangtritis. Lho piye jek piye tik wi? Bahasa khas Parangtritis. Ora tik. Ha wi aku krungu ya agek nang kene, aku wong pandak mbiyen ora tik-tik ki opo to, Dik? Lah yo nek ora nggo tik ora mantep. Ora tik ngono kuwi. Wis ngono kuwi lur, komen. Wis are mangan piye lur, ngomong-ngomong ambek mangan yo ora genah yo lur. Wis. Iki apike wancara karo Mbah Wintolo wae. Soale ngopo? Mengeti piye sejarah ke piye, tujuane piye. Jadi kudu nyerai Mbah Wintolo nyajal. Nggih. Kon nuwun Mbah Wintolo. Nggih, menika kalih Mbah Wintolo. Nggih. Menika ngapunten Mbah, menika ndamel video kula Mbah. Kaitan dinggi informasi warga nggih sak Indonesia Mbah. Nggih, video. Ah, menika acara napa Mbah menika? Peringatan hari kelahiran Suro. Kelahiran Suro kagem Suranto Widodo. Suranto Widodo menika putra nomor kaping sepindah. Sepindah. Karena napa nggih diwiwiti ngeten iki karena wektune netune Suro nggih, Mbah. Nggih, nggih. Terus hari kelahirane Minggu. Minggu pon. Oh, berarti benjang niku Minggu pon Mbah benjang niku. Oh, iso ngepasi ya ngono kuwi. Digoleki ngepas Minggu pon lur. Nah. Lah menika ndamel ngeten iki terus kagem masyarakat apa pripun, Mbah? Masyarakat. Oh, menika mangke pandemi Covid dadi mboten enten kados benduren mboten enten kumpul-kumpulan mboten ya, Mbah. Menika mangke langsung didongani ki, Mbah. Oh, didongani ren nggih, Mbah. Meng awake dhewe. Oh, keluarga ngeten nggih, Mbah. Yeah. Oh, ngenten niku adat kabudayan ingkang riyen nggih, Mbah. Temurun-temurun dugi Simbah Wintolo, dugi anu nggih, Mbah. Mungkin simbah-simbah riyen dong ngenten nggih, Mbah. Niku tujuane kajeng napa, Mbah? Meringati hari kelahiran. Kagem kajenge sehat. Sing mboten duwe anak kelahiran Suro ya mboten. Mboten damel nggih. Mak niku wae kalih Mbah Raji niki. Lho kok Suro ndamel apa Mbah? Ini netu Suro li. Oh, netu Suro. Lah sinten Slamet Widodo, anake Mbah Wintolo. Oh, nggih. Terus kula mriki Mbah. Biasane kula ndamel ngeten-ngeten iki Mbah. Nggih, ndamel video dinggi informasi warga masyarakat Parangtritis Bantul napa putih-putih. Kali kabudayan menika sampun napa nggih Mbah sampun lah turun-menurun. Nggih, turun-menurun nggih. Liyanipun nggih do mboten sok damel ngeten iki. Dados ming alah napa namung sekedhik niki rak komplit enten lah pepakan iki wonten gudang jan kluwih jangan napa-napa niku. Terus syarat. Nggih, nggih. Nggih, sedekah terus berbagi kagem RT nggih, Mbah. Nggih, RT. RT khusus Grogol itu RT tunggal nggih, Mbah. Nah, menika mangke dibagike perkakang nggih, Mbah.
berkakak model besian menika tujuane Mbah Wintolo menika mengeti netu putranipun Mbah Wintolo Mas Suranto Widodo nggih. Kajenge sehat walafiat terus napa mulih Mbah pesene Mbah Wintolo napa Mbah? Ya keluarga iso utuh sehat. Sehat nggih. Nggih, ngopi Mbah kajenge pun bubar nggih Mbah. Nggih. Rezeki Mbah. Kajenge rezeki lancar. Ada rezeki lancar. Nggih. Boleh kaya wingi sak. Nggih. Kami bersyukur padamu ya Allah. Nggih. Di tengah pandemi Covid yang masih belum selesai. Nggih. Nggih. Nggih, menika lur Mbah Wintolo pesene ngenten niku. Kita doakan lur, kita dongake. Nggih, seluruh keluarga Mbah Wintolo, nggih sedanten warga Ngrogol Pitu, Parangtritis, nggih sedanten lur, sak Indonesia lur. Sanjange Mbah Wintolo, wabah virus corona gek ndang lunga, gek ndang rampung. Kajenge padus rezeki lancar nggih Mbah. Mboten ngados ngeten iki dampake lumayan nggih Mbah, dampake nggih. Nggih. Ngeten mawon menika Mbah Wintolo mangke lengedreke napa Mbah nangke? Bar luhur napa? Bar luhur berkat dibagike seluruh warga kabeh warga Grogol Pitu RT Setunggal. Menika kajenge didahar menika Mbah Wintolo nggih sekedhik sedako nggih Mbah. Sedako maem adat Jawa lur wah enak lur mantap lur pok men lur. Menika nggih Mbah, menika sedaya ndedonga ya ndedonga kajenge wabah corona rampung terus kajenge normal meleh. Nah menika ada TV lur, ana TV peringatan Hari Pramuka. Ini nggo masker kabel lur klo. Nang TV. Iki. Nggih. Nggih pun Mbah Wintolo ngaten mawon. Halo lanjut. Mangkene anu napa nggih kalau tak mriki meleh nek kurang data napa kurang informasi mangke tak saged ngobrol-ngobrol kalih Mbah Wintolo. Pun Mbah matur nuwun nggih Mbah. Kalau tak ningali pawon meleh. Lho lur wis mateng jane kluweh Mbah Haji. Pacitan. Lho piye toh lemu barange kan kluweh. Ah iki informasine sumbang si lur iki. Lemuni Ratina, Ibu Ratina jangan kotor. Mau Mbah Sajiah jangan lodeh. Iki waduh, ayes. Nggih, ora wau pacitane nganu tokolan mau Mbah. Wis iki mau Mbah Suraji wingi rene yo sesuk aku jan kluwe lho la iki mah werna-werna yo ana kluwe yo ana kulit melinjo waluh tempe mah kapan wis kuwi wis piye yo kudune jan kluwe yo jan kluwe tok Mbah kudune yo ora enak ora enak enake nek rombongan yo piknik wae Mbok Ratina wis lho wis cuma Pak Lur sanjangi Mbah Wintolo bar beduk jam rolas diderke lur berkati lur sodakoh kajenge di maem nulur lho seguane sing nampungke Mbah Sajiah mendul-mendul lur lho wah sego gurih lur sego gurih lah sego gurih barang ini ada artinya lur ya sesuk wae stay tune terus delok YouTube nangune grebek baraji sesuk tak dongke lur wuh iki wis. Apa urung ana gedangane urung ana. Semangka kok iso cilik semene iki lho tuku nang ndi, Mbah? Walah iki kepiye iki, Lur? Semangka cilik iki khusus dienggo nganu, Lur. Sajen khusus dienggo syarat. Wah, aneh tenan, Lur. Timun yo cilik, Lur. Lho, alah, timun kunting, Lur. Alah, iki golek kok yo. Tukon pasar kabeh cilik, sawo cilik, jeruk cilik. Salak yo cilik, Lur. Alah, sing gedhe dipangan ini, Lur. Malah Lur, Lur glo cilik-cilik kabeh. Ya gek wiro iki sempongko nggo syarat cilik-cilik abah lur lho. Wis lho.
Iki wis arep rampung le mangsak lur galo sing mburi wis deres-resik lho. Halo. Oke lur. Video kali ini lur, nah ini aku kudu pesen-pesen apa ya? Kudu njaluk pesen Ibu Ratinah iki soalnya PRB lur. Apa pesene apa jajal? Kita dengarkan pesane FPRB ya, relawan parangtritis. Nah, pesane jajal apa lur? Mau Pak Wintolo wis saiki Mbak Ratinah. Ngira wi. Pamit. Mboten napa-napa. Ampun Ibu RT. Ibu Ratinah, oh pakai masker. Iya, protokol lur. Ya, ya. Napa Mbak Ratinah? Bu apa Mbak ya? Bu, ya Ibu Ratinah. Anggota FPRB tangguh. Perangjuni perangtritis. Jaga prokes. Masker. Oh, jangan lupa masker lur. Cuci tangan lur. Oh, nggih. Semangat yang jelas. Semangat lur. Jaga imun manusia kan nggih. Berarti. Hah? Betul. Emah lemu e. Nanti tangan. Mereka Ibu Ratinah anggota FPRB unit perangtritis. Relawan perangtritis. Wah, komen aku ndelok action lur. Wah. Ming siap ono ne wuh ngeri lur ibu-ibu kader buduko wah semangatnya luar biasa ya itu untuk napa nggih Mbak wingi apa jenenge Mbak pemasaran sama ten, pemakaman nek pemakaman jenenge apa Rukti wuh ya, melu Rukti lur jenazah covid Rukti lur Ibu Ratinah melu lur langsung garda depan lur wuh aku menamburi lur rawani lur wis. Oke, Ibu Ratinah, matur nuwun. Ya. Napa nggih sedikit pesan kagem masyarakat khusus Grogol Pitu lur, esuk muga-muga viral YouTube-ku terus kabeh sak Grogol Pitu tak video. Acara apa tak video. Nggih Mbak Ratinah, mboten napa nggih. Nah, khusus Grogol Pitu perangtritis tapi tidak lupa semua untuk semua jaga prokes kesehatan ya. Oke, begitu matur nuwun. Bu Ratinah lho, iki wis do rampungan iki lur. Pawone wis rampungan piye lho mung aja. Aduh, aku nang kene wis durasine wis mes sak jam videoku. HP ini wis panas sih, Mbah. Aduh. Wis. Waduh, kok maem iki. Wah, maeme kudu video ane piye lho video wis. Ora ana kanca, wis. Waduh. Mangko diteri, Mbah, kok aku diteri kok. Ya iya. Wis, mangane kowe nang omah. Piye nang kene rodo maem kok lho. Nggih. Pun Mbah Wintolo ngeten mawon, matur sembah nuwun. Pun angsal grebek pawon Mbah Wintolo. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Menika nggih wonten napa-napa. Nek rada telat, waune kudune bar subuh e. Gampang gorengnya tuh Mbah. Nggih. Mbah Raji matur nuwun nggih. Nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Menika pun durasi 1 jam menika Mbah, benjang mele tak grebek teng ngene Mbah Raji, teng pawone Mbah Raji. Nggih, beda mboten napa-napa. Pokoken menika video sesuk nek dadi tak delokke, lho videone Mbah Raji nggih. Pun bareng Mbah matur sembah nuwun. Kula badhe pamit. Nggih. Nggih. Pun matur nuwun. Nggih. Wes lur, iki wes pamitan aku, masuk ora mulih lur. Isin aku, mulih pamitan wis sak jam ngombe sik seruput sik lur. Karepe kon dalur kon nyicipi jangan luweh. Awake. Ngene wah kon ngentekke, iki to lur. Kon ngentekke tokolane, kepiye iki? Waduh, jan. Panganane iki lho. Nggih, Mbak, mangke rak diterima mangke kula Mbah Pentolo. Kok grebek meneh esuk wah pun.